Loh iya, kelinci ucul ke pake. Nen? Angke, mangke nek ucul ditemu jenengan ya. Nggih. Setunggal pokok setunggal cas panglipur lumantar jitu campur sari dipun aturaken gojok katur sagung para blinggah kagem Sumawana Putri ingkang katemben Kerahapi Sugata Sumangga kasonang rapi kanthi mardu mardikaning penggalih sinambing laras rasa aturan panglipur lumantar kala sakadang jitu campur sari ingkang sinangkuyung El Nino Audio. Dio. Nggih, keparang menika jengkaripun Gendho Ayu Cindy Rama jitu campur sari sumangga kasun jemeneng ya nok kene nok. Woi. Lagu tambal ban kok iso digarap kaya ngene ya, Truk? Ya iya, Gang. Kowe karang jitu naras ki pancen peng-pengan kok, Truk. Iya. Iku Apik ya, lagu Truk? apa-apa iso apa-apa ana ngono, Gang. Aku ya jan gumun karo pengendhange Iya. lho. Powere jan ramuk apa bar ngopi jamu lho ya. Nggih, jamu apa, Pak? Oh, jamu nganu, sari rapet. Ya. Nuhoni wonten ingkang ngersakaken kala mau Nggih. Bapak Lurah. Pak Lurah. Nggih. Niki Ngersakake apa sios langsung? Kangening ati nggih, Pak. Nggih, kala wau ugi wonten ingkang ngersakaken menika segara madu dipun Segara jaipongaken. Oh nggih. Matur sembah nuwun, mangke dipun pinangkani Bapak. Ya. Nggih. Yo.
Pak Lurah. Pak Lurah tasih lenggah. Tasih. Nggih, sampun katuraken nggih Pak Lurah. Lorong rampung ta nek. Nggih dereng rampung. Lah iya ya. Colose. Lah iya. Lho wis Ojo semelang wong terus niki sampun. wis pono. Sampun, Nggih, Wis. sampun. Aku ora krasa. Lah nggih. Wis sing jenengane Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantu sagunging pakurmatan karahayon kawidadan ingkang ginunggung raosing kamardikan mugia tansah kajiwa sumandha dhateng dika para tamu sadaya. Ngarsanipun para sepuh sesepuh pinis pingkang tuhu kula sungkemi, ngarsanipun para pangarsaning agami, para kiai, para alim mewah, para ulama ingkang menika wanci boten saged kula sebat asma karimipun setunggal mbaka setunggal ingkang tuhu kula takdimi, ngarsanipun para pangarsaning praja saenggang tasih rumagang karya menapa dene ingkang sampun purna labet praja ingkang tuhu hambeg luhuring dharma wonten ngarsanipun para priyagung tamu kakung Sumawana Putri ingkang hambeg luhur tumraping pambudi boten katalupen ugi kula aturaken dumateng para kadang pametri budaya adiluhung wujudipun karawitan campur sari aji pangestu ingkang tugu kula tresnani. Lepat diagung bangsami kunjuk ndika para tamu sadaya kalanipun panjenengan kepareng sami satata lenggah kanthi hanggana raras dene amung tiyang kula kumawantun ngadeg wonten ngarsa jengandika para tamu sadaya. Injih sadaya kula mboten awit saking adrenging manah tiyang kula kedah matur wonten ngarsa jengandika para lenggah namung kula nyandi dawuh pangandikanipun pamengku gadi panjenenganipun Bapak Wagiyanto sekalian Ibu Siti ingkang purih ngaturaken menggah babaring sedya wedharing gadi wonten ing wanci kalenggahan puniki. Namung saderengipun kepareng kula laju atur wonten ngarsa jengandika para tamu satya langkung rumiyin. Suwawi kula dherekaken ngunjukaken raos puja pujastuti wonten ngarsa dalem Gusti Kang Maha Suci. Injih awit sih wilasa dalem ingkang sampun kersa rumentah dhateng kita sami. Sahingga wonten ing wanci kalenggahan puniki kula dalah ndika sami kapanggihaken kanthi lulus raharja tebih nir ing sambikala. Sholawat mewah salamipun Allah mugi katatepna dhateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun setunggalipun nabi ingkang sagah
paring pitulungan dhateng kita sami sae wonten ing alam donya menika ngantos dumugi wonten ing yaumul akhir wekdal manggih. Injih mradhapa awit saking keparingipun pamengkugati wanci kalengan nika piyambakipun ngaturi rawuh dhateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh waradin dumateng jengandika para tami kang sampun kepareng rawuh karana piyambakipun netepi perangan darmaning asepuh Amar Wata Suta Maharegya Siwi Atmaja Putri saking pamengkugati ingkang apeparapun Nimas Ayu Wahyu Putri Rahmawati ingkang saestu sampun sembada jinatu krami kalian Atmaja Jalu saking panjenenganipun Bapak Suyat Suprapto Ibu Hartinah ingkang apeparapun Nak Mas Bagus Tri Joko Rahayu. Injih karana nyaringi dhateng ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mewah donga pamuji jengandika para pinisepuh, mila lajeng lumadinipun wisudan tali dharma. Wanci kalengan menika dumadi kanthi kalis nirbaya rahayu ingkang samya pinanggih. Kanthi rawuh ndika para tamu sadaya panjenenganipun pamengkugati boten kuwi nanggapi dhateng rawuh ndika para tamu sadaya kapara piyambakipun boten kuwi njawat asta kanthi waradin mila lajeng lumantar atur kula keparing angambali ngaturaken sugeng rawuh injih awit saking rawuh jengandika para pinisepuh sesepuh waradin dumateng jengandika para tamu ingkang sampun kepareng rawuh. Ugi kanthi rawuh ndika para tamu sadaya panjenenganipun pamengkugati boten kuwawi nyamektakaken uba rampe menapa kemawon wiwit saking aruh suguh lungguh ingkang saestu boten jumbuh dhateng kalenggahan para priyagung tamu sadaya mila ajeng sedaya kalepatanipun pamengkugati lumantar atur kula nyuwunaken gunging pangaksama dhateng dika para tamu sadaya. Namung sanadyan to mekaten ing ambuk bilih para kadang pramuladi anggenipun asung sugata dhateng dika para tamu saestu ngirangi trap susila tuwin subaseta. Mila ajeng para kadang wiranem lumantar atur kula nyuwunaken gunging pangaksami dhateng dika lenggah para tamu sadaya. Tebih sakderengipun sampun karantam katata kandherambit ideping penggalih tumapaing gati ampun ngantos wonten setunggal ingkang kepareng badhe ngujiwani namung saestu para tamu kalanipun pamengkugati setunggalipun piyantun ingkang boten sempurna mila lajeng tumapaing gati namung dumawah kosok wangsul andamel kuciwa dhateng penggalih ndika para tamu sadaya pramila wit saking menika panjenenganipun Bapa Wagiyanto sekalian Ibu Siti namung kepareng hanglumaken tangan hanambi sedaya sih kalepatan mugal wiwaraning wisudan tali dharma saged kalambah menawi boten awit saking panyengkuyungipun para kadang keluarga gotong royong mriginipun wonten ing wewengkon dukuh sepi ing mriki kanthi mekaten panjenenganipun pamengkugati namung kepareng ngucapaken matur kanthi gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene piyambakipun boten kuwaos piwales kanthi tata cara lahir namung mugung dhateng rasa dalem Gusti Kang Murbengrat mugi sih kadarman panjenengan sedaya enggal pikantuk luminting kang satraju jumbuh kalian labuh labet panjenengan sedaya para priyagung tamu kanthi rawuh ndika para tamu sadaya saestining manah namung kepareng nyuwun donga pangestu keng putra kekalih anggenipun badhe lelumban wonten madyaning bebrayan agung ing samanggih saestu manggya keluarga ingkang tentrem ayem bagya mulya donya tumekeng wekasan dening ngantos kalenggan menika panjenenganipun pamengkugati dereng kuwawi hanampi wujudipun redana sumbangsih ingkang arupi punapa kemawon kajawi donga
pangestu ingkang kasuwun. Para priyagung tamu sesepuh pinis pingkang tuhu kula sungkemi. Mbok menawi mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken, mbok bilih wonten atur kula wiwit purwa madya hingga wasana kathah kitaling basa satemah tumpang suh anggen kula mapanaken parama sastra adeking kula nyuwun gunging pangaksama dhateng dika para tamu sadaya. Minangka panutuping atur kula tebah Siti sekul petak binunteling ron klopo apuranta ing abok bilih wonten lepating atur kula usikum wa nafsi bitaqallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Plas-plas kumeplas pindho keplasing warastra kang lumpas saking lengkeng kendeng. Hambabat alang-alang salombo tumpes tapis tanpa tilas. Pangandikanipun panjenenganipun Bapa Slamet Sutanto kepareng kinarya gegunungan saking Pamunggati hangaturaken babaring sedya tanggap waluyan Pambagya Harja Yuwana. Dumateng panjenengan saestu ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Purnaning Pambagya Harja Yuwana pratandha Pahman Agung Adat Widi Widana sampun paripurna kaningga tindhaira putra pinangantian saripit kundripun sagung para tamu tansah katingal gegeyongan tindhaipun. Yo, so. Purwa Madyasana kirang nuju prana kirang dadosaken suparing penggalih kawula pun kasarang gata kinarya pangendali wara namung saged nyadhong lumantar gunging samudra pangasami kanthi pengetan sasanti jaya-jaya wijayanti suradra janiran punis pastuti pepuntane atur wabeta kepadaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kinarya ndereken gondheripun sagumpur tamu saestu tebih saking ras panundung sagumpur tamu ingkang kersakaken gondher ingkang hamenggati namung saged rerujuk gondher pintan sah manggiyo kabudaktan kawilujengan dumugi wisma agung panjenengan soang-soang lan ugi tasih wonten wekdal caos panglipur kepareng jumunipun Gendho Ayu Dian Denok semangga iki mau ana sing ngersake Segara Madu lan ugi ya kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Barometer Campur Sari Indonesia Elvino Audio Roset Multimedia luar biasa. sayang tresnaku ora bakal ilang.
sini. Hati-hati. Pangestu Campur Sari luar biasa. Tidak lupa diucapkan ribuan terima kasih kepada keluarga besar yang punya gawe, Bapak Wagianto beserta Ibu Siti, yang mana tadi sudah melaksanakan prosesi Dauping Putra Penangantian Mbak Wahyu Putri Rahmawati, yang tentunya dipersunting jejaka tampan Mas Tri Joko Rahayu, yang mana sebelumnya kedua insan yang tak saling kenal dipertemukan dalam ikatan suci pernikahan.
Dengan penuh doa semoga menjadi keluarga yang bahagia, sejahtera selamanya. Amin, amin ya robbal alamin. Baik, masih ada waktu gabung barengnya bersama Jitu Aji Pangestu Campur Sari. Baik, untuk kali ini langsung aja kita panggil si cantik jelita, ada Cindy Rahma. Buat panjenengan semuanya, El Nino Audio. Batur, thank you. persembahan yang luar biasa bersama Jitu Campur Sari. Hadir buat panjenengan saudaraku semuanya, warga Ngadi Sepiter juga.
Menika satunggaling lagon ana sumanding. Lan ugi menika ingkang kagungan gati ngersakaken satunggaling lagon 1001. Spesial buat mempelai berdua, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Mas Tri Joko Rayu dan juga Mbak Putri Wahyu Rahmawati, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Satu tembang, 1001. Ngapuranen aku yen ana dosa lan lupaku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih rasane dada lali tansah ndedonga memuji marang Sang Kuwasa muga enggal entuk paring pangapura uyune tentrem ayem uga kanthi mulya. Kerja bareng bersama Aji Pangestu. Aduh Rama ibu ngapuranen aku yen ana dosa lan lupaku aku duweni dosa nganti saiki isih rasane dada rino wengi lali tansah ndedonga memuji marang Sang Kuwasa paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Wani marang wong tuwa yen nganti ana 1001 sing wani
Terima kasih, thank you buat rekan-rekan Aji Pangestu yang menemani bagi hadirin berbahagia tentunya mempelai berdua Mas Joko Rahayu dan juga Mbak Putri Rahmawati. Yo, barangkali dari ibu-ibu yang mau bergoyang bersama dipersilakan merapat. Yo, ini joget bareng, ayo, ayo. Kita happy-happy bersama. Arom anggurat wangi alir panjaran sari arom gurat wangi alir panjaran sari lintang kembang tawang nodong bulan kekalan kerlap kerlip kaya sotyo buka ronto asporo dasar angin gowo wangi pospo adutut rasa arum murat wangi ler panjaran sari arum murat wangi ler panjaran sari Oke, dengan keterbatasan waktu yang sudah ditentukan dan juga dengan segala rendah hati, terpaksa hiburan kita sudahi sampai di sini. Awal akhir banyak kesalahan dan kekeliruan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata bila itu ibadahnya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kerabat kerja yang bertugas Jitu Campur Sari, El Nino Audio, Rosit Multimedia Live Streaming. Sampai jumpa di lain kesempatan. Al Artis Jitu Campur Sari. Yo, ciao.